Ngan ninik karo nunuk kuwi ndelalaki ninik ro nunuk tiba lah kok ninik iki ora apa-apa nunuke suwek lho Nduk. Aku kleru nggo napa ta iki? Engko wis dikekrek wong kene. Kan ninik karo nunuk ki lak numpak sepeda motor. Bener. Lah terus kegriul watu tiba. Lah ninik iki gak apa-apa tapi kok nunuke suwek ngono lho. Mbok aja suwek ngono lho. Lecet apa piro aja nganti suwek lho. Wong suwek kok sekilan kok piye to? Ngene lho ngene tangane sekilan. Gak aku seking. Semene sumpah. Iso ning mbok aja diomongke nek suwek. Lah terus apa? Ya mung lecet rada ombong lho, aja suwek. Doktere ngomong suwek terus dijahit kok. Aja Kang sumpah nggonku marai kerik. Lah apa kowe suwek? Kok iso keri iki? Kowe kok tenane mulih engko. Kok iso wong